Wede, leh rumah langsung berdoes. Tambah lo teman. Wah tambah lo teman. Tambah nih. Leh bareng. Leh bareng. Wis leh bareng. Eh, ra iso waduh nih. Oh, alah. Wih, uce itu bro, bro. Uce itu bro, masuk. Wih, dia. Si, dulu olehmu, si, bro, si. Si, olehmu, bro. Eh? Dirilis, si, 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 si. Begede, pak, ya. Eh? Si. Si. Rian. Eh, Rian sini. Ati jelok sama ini. Kajang. Arti gue apa? Oleh lele barang ini. Masa lele barang, Mas? Tenan pura, Iwan. Gue gak retail. Lele. Gue ambruk perang. Lagi ambruk jadi konten dore. Ujo lah, kek. Jo! Oleh lele, oleh lele. Sama, isi cowok ini, Uje. Saya ada dirilis, Jek. Dirilis. Rilis, ini kok malu. Iya. Gak lau, toh. Mancing ke dewe. Mancing iwak nilai jek. Ayo, are aku. Ning kolam. Ayo. Ngendi? Ayo, jek yang agak gak apa-apa. Ayo. Ayo, Jo. Ning kono. Heh, aku ora kosane. Gak apa-apa. Tak sini jaketku. Ayo mancing ya. Ayo. Heh, mancing. Oh, los. Los ayo mancing ning anu, ade SD. Ayo. Yo, ijo pancing ganti pancing sek. Eh, wanake wani wae, Wan. Iwak ayo. Piye? Los. Ora apa-apa. Jar. Kentalan weh. Wong masuk primitif kaosan kok. Heeh. Rasa kaosan primitif kok. Primitif kok. Primitif iki gasa kaosan. Jago ari muji ji asik. Weh ne ora nek ora jono. Eh cowi lek wae. Enak menan. Eh cowi dipangan e. Tren ngawur. Pi kok dicek walesane kok wong mati cek. Ngawur gak oleh wong ngono iki. Biasane ngono lho cek wong iki cek. Kok wido gak oleh. Masak ngomong ini gak oleh? Gak oleh. Masak gak oleh. Jadi masak ini kini ya? Iya enak ya. Siapa yang itu kompor cetekan ya? Koret. Masak banyu karo kompor. Sego ini gue komah. Sambelnya dadak goreng. Mana aku juga itu cetekan. Wah, sesok Ewan. Ji, sesok aja gak Ji? Sesok ya, Jo, sesok aja ya? Sesok aja ya? Ini kok gawak lo peralatan. Lagi kompornya juga Jo? Gue tuh kompornya tapi gesek sih kayaknya rong pelaku saya gesek. Nah ini tuh ku. Nengano ide partai nih Wan. Kenek murah aja nih kamu. Jadi besok kita cerita nih nek oleh Hong lah sedih gurih. Yo. Gue minyak karena tuku tempe. Nengano Wan ya? Kene penak kok. Ya sih ya. Enggak sego aja ya Wan. Besok melu murah aja. Melu. Yo. Campiro. Primitif ya. Campiro. Yo sore. Yo sore aja nih kau hujan kok. Pak nih gasi. Yo. Gas. Iya. Duit tenang kok korek ate gak duwe. Cek iso makan. Wih, cek no nyar kok. Weh. Ala oleh ron ke. Pokoke sesuk iki sak oleh ya cara urang pangan urang cara. Cuyu enak cuyu. Ya enak. Oke, Bro. Jadi sesuk mangan sak oleh, Bro. Terus ya. Esok. Iso mangan sak oleh. Yo, tim. Diketuai oleh Jo Plenton. Jo Plenton iki jadi piye, Mas? Ketua suku, Cak. Ketua suku hura-hura. Ketua suku hura-hura apa itu, Ji? Maksudnya hura-hura apa ya? Gak dipercaya. Oh iya. Hei, Ji! Strike, aduh. Gagal. Saya tak teleponin Pak Po, mukbang nih kok. Pak Po apa? Saya tak telepon Pak Po Sodik. Ya apa, Wad? Sodik, tak telepon. Mancing, Po. Wah, Sodik. Mancing. Digo mukbang ning kene penake. Heeh. Tak telepon Sodik. Iya, konten Mas, asli wader, Mas. Yo. Eh, wong tutup Iwan. Buka. Buka. Piye, Frog? Mancing masal. Lah, mancing iki lho. Yo, mancing masal. Takon mancing nang Adik SD mo. Poh, mini dari gae to, Poh? Mini dari gae, atak bagikan kepada teman-teman iki lho. Poh dari gae, Poh. Gongke go buka kawan rene ge. Urung dibuka. Entuk Mas Dat.
ya Jo. Besok repot ra Jo? Hah? Besok asor. Angke ketisu gak ngonten, Wan. Waduh, ngubeng anu apa? Ngubeng lho golek anu pemilu. Wis iso kari tenang kowe. Nyambut gak oleh. Jir-jir sapa? Jir sapa? Atuh. Lek Jo iki lho. Ya karek iki klematin tok iso. Walise alise lho. Alise gwancet, Bro. Sapa? Lek Jo Pontan. Jo Pontan iki ketua. Ketuae. Ketua suku. Iki pelanggaran gak panjenengane cacili. Nyapa? Ing kali. Mosok pelanggarannya? Bu. Wah, ing kali iki cetek kok nang waduk iki. Ya rada mundur ya. Ya. Bayar aneh. Eh. Wah loro e, double strike e. Double strike wong loro, Bro. Ri wong loro iki. Double strike. Piye wi ya urmet wi. Cimpansi. Wes rusak iki. Malah cimpansi. Bapak adalah di Sakatul Perpai Bro iki, Bro. Jadi berani wong ngene iki cah. Enak kan buat sore ini mas ya? Enak ini. Iki lah bentinya tidak di ngonten yang kini. Kaya aneh kopi ini rame. Tenan. Kayak kaya kopi. Yo. Kaya itu ada. Yo yo yo. Itu ada kopi ya? Iya, iya. Rame. Hei, gue tuku gude loro tok rok rentek lah kan? Karo gue kan tuh. Trimos. Ya gila sih. Gila sih. Kap aja nih teman gue. Sing kap, sing sekali gue kayak. Oh iya, jualan kopi keliling. Masuk wan, ide-ide nih wan. Ide wan nih wan. Ucing gue ini. A1. Oleh ya kayak kecil yo, gitu. Jadi cocok besok ini tipe kargo banyu resik, gitu. Yo. Kargo banyu resik, tadi gue berarti wa ikut josak tiba cukup jo. Cukup. Cukup pi. Yo, besok masak. Masak. Nasi gue koma. Iya ji. Nek muji ya pagi ini aja wan. Lami jo, oke. Oke. Gak dinas aja. Eh, gak dinis wonge kok. Jadi Lamijo iki dipercaya koyo sesepuh ngono ta, Lamijo iki ning ndi wan kuwi? Ning daerah kene sesepuh. Kok wong pinter e, Wan? Yo, Lamijo iki wong pinter. Jadi nek wong ero iwak parane ning ndiro. Jadi umpama wong bayek, ndang bayek-bayek Jo iso. Iso Jo iki. Lamijo duwe arane kucing. Kowe arane kucing, Jo? Duwe. Nah, kuwi lho, Jo. Kok iwak parane ning ndiro? Wis dadi. Dadi. Mbok endi? Masak. Masak asli dhewe. Mbok sik masih pan. Kowe agak gila arek-arek iki. Tak pepe kae. Mbok go apa, Ji? Ya mun ana wong sing gak iso. Mbayek. Nah, jadi muji muji iki dukun, Cak. Nah, dukun iki. Muji iki dukun. Eh, muji iki lek sawak karo ni. Seger. Seger iki. Seger iki, Pak. Seger. Nang, Pak. Kasangane ning pon iki, Pak. Di pas mat mangi udan. Tepuk gorengane oleh pra iki. Oleh wi. Nah, tepuk gorengane oleh ta. Ndak yan kelayan, tuku yan kelayan. Ketemu bakso yo oke. Enggih lah, kok bakso oke ae wae to iki. Enggak gua mubang kowe wan, kontene kowe wan kowe iki. Guna resik. Di mancing belum ngomong iki lho. Masih nih adik SD gede-gede wae. Eh, gede tak kira gede aja. Asem banget. Pelut. Wi jenenge bakso ku gruan. Kadane jajak kok ngonekno. Oh jangan. Nek ku gruan. Ya ngono ngono. Bakso ku gru. Campur ya? Campur. Wi bakso ku gru bro jenenge bro. Lucu sekali ya. Enak kok. Oh, di Pakno. Ini yo. Rejeki kita sih gak ngotot, Bro. Menteri undangan dan pemilu. Ada pemilu. Enggak arek. Sama King Muji Joy Plenton dan Iwan ge. Ini lebih pikir tak susul re. Ini ro ngonten nih, Bro. Yo yo to ci kok, lha piye? Yo yo. Wis nisan. Heeh, wis nisan. Alah. Piye to kok cuyu terus ki? Cuyu terus ki. Kok Aduh. Sedekak ki. Matur. Sok ini, Mas. Gak mau bang. Tema kontainer, Mas. Wes. Gak. Kontainer sapu aku semua kok. Ayo madang. Ayo. Sik, Bos. Wes, nangae.
Yo. Mukbang bro, woi. Makan-makan deh. Hei, jalan gadut deh, dut. Gadut. Ayo, udah melawai mujek tau ki juara satu kok. Mujek ki juara satu. Gila tau, langsung lep, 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 lep. Let's go. Mantap. Ayo.